Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat Ayat 49. 49. Alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Balillahu yuzakki man yasha. Balillahu yuzakki man yasha. Wala yudlamuna fatila. Wala yudlamuna fatila. Anzur kaifa yaftaruna 'ala Allahil kadhiba wa kafa bihi isman mubina. Unzur kaifa yaftaruna 'ala Allahi kadhiba wa kafa bihi isman mubina. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa hida wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Alam tara apa tau padha karo ayat 41 ya apa iku nggih alam tara ana ta ora weruh Sirah sirah Muhammad ilal ladina mari oke
utu kang diparingi alam tara ana tora weruh sira Muhammad ilal ladina maraka yuzakuna asal kata zakia ana zakia enggak Zakia penyanyi pasir ternama. Kenal Zakia? ada cewek Cewek nggih enten. Yuzakuna asal katae Zakia. Zakia iku sapa? Tunggale zakat. Suci. Yuzakuna nyucekna sapa akeh anfusahum ing awak dhewe wong ana ta ora weruh sira Muhammad maring wong kang nyucekna awak dhewe wong akeh awak iki yo gak suci tapi ngaku suci. Kenal Ustaz Suci? kenal Bukan surat Al-Baqarah. Ketemu. Ayat 111. Ayo Ji, dibaca. Cari wis. Cukup. Dadi wong akeh ngucap ora bakal mlebu swarga kejaba wong Yahudi utawa Nasrani. Jadi membersihkan dirinya aku sing pasti mlebu swarga. Ya zakuna ang nucekna awak dhewene wong akeh merasa pasti masuk surga. Wani aman muni ngono. Ya wani muni tok ae. Konsekuensine iku sing berat. tapi lillahi maring Allah bali Allahu utawi Allah iku yuzaki apa mang nyucek nujakake bersihake sapa oke sapa kira kabeh ya kena sapa Allah bali Allah utai awake yuzakin bersihake sapa Allah man ing yasha'u ngersakake sapa tegale dzalika liman yasha lho padha lho sakjane iku ayat 48 liman yasha man ing wong yasha'u ngersakake sapa wala yudlamuna salah kata dalama apa dalama dalim yudlamuna di sapa awaliya beri wawonon wong wala yudlamuna lan ora didolimi sapa fatilan rofatil rofatil enggak lah tahu mancing enggak patil rofatil enggak patil tola patil lele patilan sak patil rofatil cuwili iku patilan senajan setitik patilan iku kulite kurma. Nek sampean mangan salak, anak kulite kan, jenenge kulit ari. Berarti apa? Ya tipis cilik. Awa ora bakal nganiaya senajan
fatilan senajan sethithik. Mulai gini surat An-Najm. Ayo surat An-Najm pira? Nomor itu gak ero ya. 53. Wis ketemu ah. 32. Ocon. Semunipun ngono. Pinten? Lho. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون Surat apa iku, Mang? Ayat 32. Wala tuzakkuna anfusakum. Surat An-Najm. 32. Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bil manit. Oh. Mongko aja mbresena awakmu dhewe. Dadi lek iku mengaku wong sing suci. Nggone surat apa, Mang? An-Najm ayat terakhir ayat 32. Aja rumangsa suci wala tuzakkun anfusakum. Aja kemuci maring awak dhewe sira kabeh. Dadi gak wani ngaku-ngaku aku lho wong sing bersih. Aja rumangsa bersih, aja bersihake awak dhewe ne. Dimang alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum balillah yuzakki may yasha wa la yudlamuna fatila. Dadi wong Yahudi ngaku-ngaku aku lho wong Yahudi sing isa mlebu swarga. Dadi wani ngaku ngono. Bukan surat Al-Maidah 18. Macam وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. Waqalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. Dadi wong Yahudi Nasrani ngaku-ngaku anake Allah wa ahibba'uh kecintaane Allah. Kul falima ya'dzibukum bidunubikum. Kandakna Muhammad lapo kok sampean disiksa oleh panjane anake Allah. Jadi apa? Hanya pengakuan rumangsa suci. Nah, dengan Isra Al-Baqarah 94. Kul ingkang lakum darul akhiratu inda khalisatan min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum shadiqin le pancene akhir khusus kanggo sampean sing arep mati. Nek pancene wong niku wong sing bener. Dadi wong Yahudi, wong Nasrani apa merasa dirinya
paling suci. Wong paling suci. Lane aja rumangsa wala tuzakuna anfusakum. Aja bersihake awakmu dhewe. Rumangsa suci terus berbuat saenake. Lah wong Islam ya ana. Di antarane ana sing ngaku jare wis ketemu Nabi ngipi ping 300 lebih. Dadi nak kebilamin dalik yazakuna anfusahum balillahi zaki mayyasha. Bali Allah bersihake nanggane wong sing dikersakake. Bukan mana ya Al-Baqarah 134. Pokoknya Quran sampai lecek. Baru ngaji temen sampean. Jam. Tilka ummatun qad halat laha ma kaswalakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kami ya'malun. Dadi ngene iku apa usahamu dhewe. Wala tusaluna amma kan ya'malun, awakmu gak bertanggung jawab dengan perbuatannya wong akeh. Terus ungdur merhatekno kaifa kaepo kaifa iku dadi kaepo Ya opo? akhir dadi kepo. Iku teko kaifa. Ya apa kepo? Kepo itu Pengen tahu. sakate teko Kaifa. kaifa dadi kepo. Keepo. Undur merhatena sira Muhammad kaifa kaya apa yaftaruna. Apa yaftaru? Iftara? Gawe-gawe. Gawe-gawe awalnya Digawe. nah gawe-gawe sapa? Alawahi Atas Allah. atas nama Allah. al-kadiba ing Quran. baro. Delokan perhatekno perbuatane wong akeh. Berdusta atas nama Allah. Allah. Kae iso mlebu swarga kejaba Yahudi utawa Nasrani. Nah, itu kan gawe-gawe atas nama Allah. Bukan surat Ali Imran 24. Ali Imran. Ketemu? Ayat deh. Cocok. Jam. Yang muni empon dulu berarti nama Tuhan kan. Oke. Maca ayat saayat oleh ganjaran 10 ragu-ragu lho. 4. Ketemu? Awon. Ali Imran 24. Terus? Dzalika bi annahum qalu la tamassana an-nar inna ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Ngono iku oleh ngucap lan tamasanan naru, aku ora bakal kena neraka. Illa ayyam ma'dudat kejaba hanya beberapa hari. Pernah wong Yahudi ditakoni karo Nabi. Lho, sampeyan lak medhi mbok iya, mari ngono sampean. Paling 40 dina ndek neraka, mari ngono sampean mlebu neraka, gak kurang ajar ngono. Iku sampai wani muni ngono, lan tamasanan naru illa ayyam ma'dudat. Aku gak kena neraka kejaba beberapa hari yang di itu. Wa gharrahum fi dinihim. Bujuk marang wong akeh ing dalem agamane wong akeh. Maka nu yaftarun barang kang oleh wong akeh padha
gawe. Jadi sak wani ngono iku, mulane gak oleh rumangsa bersih. Wa kafalan cukup bi kelawan apa nih? Isman, apa isman? Nek muni apane jawabane dosane. Wa kafan cukup bi lan apane isman dosane mubinan kang jelas. Dosa kathik jelas. Sama nglakoni dosa kan singitan. Lah iki terang-terangan. Oh, gak bakal kena neraka aku. Oh, gak iso mlebu swarga kejaba Yahudi Nasrani mlebu neraka. Hanya beberapa hari. Ayaman udah beberapa hari yang dihitung. Dalam keterangan yang lain, aku paling mlebu neraka 40 dina. Mari ngono sampean. Jadi apa? Berdusta atas nama wa kafa bi isman mubina. Terang-terangan berbuat dosa. Mergo rumangsa bersih, rumangsa suci. Soal di sini ada pertanyaan. Jadi merasa dirinya bersih, padahal Allah membersihkan orang yang dikehendaki, orang gerwong dibersihkan dening Allah. Jadi wong akeh iku gawe goro atas nama Allah secara terang. Isman mubinan dosa kang jelas. Sekian kaji kita, semoga memberikan keberkahan pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Ya Bakiri, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihin nusyur. Orang tua, Allah Rabbi wa ibadahika warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.